Dik Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ras. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran sekali lagi masanya iku budaya Matur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat, Duk. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih, Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Tamu kangen kalih kru Asta Brata. Iya, nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Jan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Nggih. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ndoro? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Asta Brata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Ajah Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sakmangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, Ora?
Ya ngantuk turune ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senadyan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, Ilmu kuwi ora prioritas. iso entek ning bondo iso entek. Ngoten Ya, nggih. betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah Mas insyaallah nggih. Nek Yon doanya. cita-cita sementara kuliahe ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja Mas insyaallah, semoga nggih. Kok adoh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu, Napa? gandeng Alah. jalan Yogya. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran nggak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar ki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora Saiki? pacaran. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah aku Oh kepengin nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Padang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Smarandana, nggih. Monggo, yuk. Nadyan wujud temong peksi Alus manis tor merak ati. Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kalau luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep aja. Guyu aja. Lanjut. Sainggan golek isi podang jenang
goleki si podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau, Wilis sanes? ya, wilis ijo. Kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian Nggih. ibu. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah ayahe Wara. Wah. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sitheng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhutipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang kon goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mencak ing ngepang Kekancangan terindik saka kadowan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan Ilakai tak suwon mbak ojong ngicik podang kuning agawe pikirku komeng seret tiran tak sawang tambah manise Iba bunga yen katon nyanding slirane ora bakal atiku keki wong liyan yen si podang andutut ati kepranan Naramanda atiku tansaya datra tasranani sing katulut Astaga
Dik Lintang. Nggih. Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih, Mboten Bapak. kita nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Kepala Desa, Pak nggih. Sunari, semoga